Masak tempe santen kuah kuning karo goreng udang. Halo dulur, kepanggih malih kalih kula wong desa. Dadi ceritane dina iki nyong kayak masak tempe santen kuah kuning naon kene kayak bumbune gur nganggo bawang putih, kunir, jahe karo kemiri. Bumbune diulek nganti lembut, nek wis lembut langsung digongso wae ning ngon kene aja kelalen cawete kuwi dicarupi karo banyu terus ditambahi karo salam. Digongso ndangan si mateng, nek wis mateng dicukurake irisan lomboke mau kae karo tempene. Digongso sedhela wae ulak-walik terus ditambahi karo banyu sak cukupe naon kene nyong ditambahi banyu setengah sewur kue lah terus ditambahi karo gula micin uyahe aja nganti kelalen pas wis nyresep terus ditambahi karo santan naon kene nek wis umep dicek rasa nek wis mateng terus dintas tak lanjutake karo goreng udange naon kene ke udange mau wis dioceki kulite wis tak marinasi karo ulekan bawang putih merica karo uyah terus tak selai tepung sing maune video kae lho. Tak taburi sepisan wae cek kene ora kakean tepung karo men kerasa rasa udange ngono iki lho. Ning nggon kene tepunge ora tak selei bumbu papa, ora tak selei uyah barang soalnya lumayan asin. Udange barang kan wis asin wis tak bumboni. Basa wis dipaluri kabeh neon kene tak goreng. Kompore sing cilik wae ya, cek kene ora gosong terus matenge tekan jero. Men crispy enak kae lho. Digoreng nganti mateng nganti garing nganti golden brown kae ngene iki nek wis terus dintas. Ning nggon kene nyong wis matengan kabeh rika-rika pada ora pengen kae ngene iki. Najan menune kayak jane ora matching tapi ya timbangan ora madang ya wis nyong tak pamit tak pareng.